nyenyek yang dedak ngomongnya pot jadinya mencolot rangi pot itu gak begitu kemenyek biasanya kemenyek melucat ngepot mekewangkang lek nguyuh ini. Selamat pagi, balik lagi ke channel aku. Queen Sena. Di pagi yang cerah ini, sing urung wadem tapi konon kok bengi mulai wadem adem-adem sesok sampai somben. Nah, aku mau ngomong si Pepe nih. Pepe ini si Pepe ini anjing yang agak ini nakal dan plus kemenyek. Ngeret-ngeret. Sik tope. Kae kemuenye. Man-man tope. Duh. Tukang. Kepleset tai garing. Lek nggi. Dan kadang greget nih nggi. Wis buntute mungker kemuenye. Kadang ngepot-ngepot. Nah, ilek nguyuh iki koyo ngono kuwi. Iki kadang urung apa-apa, kadang ngepot-ngepot. Gaprek iki pokoke. Iku ngendusi apa? Kadang mambu lanangan diendusi. Tapi sing ngomong gak. Aku deret-deret Pepe. Iki jenenge tak jenenge kampret jenenge si Pepe. Pak jenenge kampret gelap. Man-man mesti apa-apa enggak iso anu deh enggak iso alon senengane iki deh cukup cepet ngono geng deket iki man-man senengane ngejak berpetur luang nang pinggir kali ngene iki. Mereka jembatan anu kaya dalane sepur angone pinggir kali. Nah ada Roro renek bakul ndang pe diceples ngene kon ge ndang kok tuman kok iki rati panas ah. Kadang kelakuannya lek nguyuh ki gengs nganu pecicilan karo mencorot lah karo ngepot lah karo luncat-luncat lah kadang ya. Jan blasak-blasak ngono ki karepmu nyapo? Njot tak gipuk meneh ha. Ngono ki jare mek mbok arep ngiseng ndadak pluasak mlasak kebler matamu kapok wengko. Nguyuh men. Gedingku ki ngiseng ki ndadak di nganu di eman-eman. Nek malah aku rung waduh nurung disengne. Jan grugetne kethek sitok iki. Des nana. Kowe borong ngising apa mek bor arepe ambu-ambu got. Muenyek ndadak ngepot. Jane mencolot rangi pot. Gak begitu kemenyek, biasanya kemenyek melucat ngepot. Mekewangkang. Lek nguyuh iki. Kowe ra kendang tak tutuk wis rasa anu-anuan.
ekspresine sing si Pepe. Ekspresi rainya. Enak pe, lego. Pepe si Pepe itu yang sing super nganyelke. Nganyelke uang. Hari ini hawane sumuk, tapi engko cuacane berubah engko gini itu ngeget. Ngeget. Pokoknya nek ndak engko bengi mulai ini yo sesuk. Pepe. Ojo bosan-bosan inilah momonganku. Yo balik merono apa ya? Masmu dino kingku dating arepe kencan malam Natal pe. Iki digepuk ngene ya, keng. Karena apa? Enggak dewa, enggak dewa itu enggak nurut, enggak ngrungokne. Apa kata orang ngomong? Dasar bedos. Ikat gak nurut meneh, kon arepe nang ndi ayo mbeget ngene. Anjir to. Oleh. Tenangane kok wis arepe mrono-mrono aku jan jeleh. Dewe sih karo kampret iki. Kayak truk liwat iki lho. Wis ngono ya, Bro. Lur, geng. Matur suwun jolali dilek komen and subscribe. Matur suwun dukungane. Iki lah aku ngomong si kampret. Dure sepur. Nah, matur suwun. Thank you for watching. See you on my next video. Bye bye.